Salin cai kita kene mas. Nyebrang lo bos, bos. Siap bos. Oke. Kita ini selone. Oke. Siap. Siap. Cici. Nyebrang ini. Cepet. Wah, ini banyaknya banter ini. Aduh, budeku kena jan. Wah. Jekur wae. Ora ora nek lung iki. Dene ning aya dad. Wah. Wah, telus bos. Gudik. Gudike telus gudike. Iya iya. Coba gelem mari, Bro. Wah lah. Selamat. Pada terjebak ya mas. Korban sandal lagi. Ayo. Ya, sudah berhasil ya yang terakhir. Asal aku nyakar kita singgung ini. Nyakar cok. Anu atas sandal ya. Kalau banyak asin ya pereng. Mana ceng? Ancamu ceng? Lidik. Di kancane iki. Lah. Kae la jit besar ke la apa itu aceng mau ke mana mas? Alan pendaki. Okay. Kiri eh, wae ngetrip mana kiri eh, ini wae kiri wae ngetrip wae. Wae. Kompar kae. Gaet. Gaete mana di gaete? Oh, gaet. Foto gede kok mundo. Ndi? Ora iki kanu. Apa? Ayo terke.
Goleke nganu. Goleke sandalku. Ngono, ngono. Oh, ya ora sandalan to, asem tenan. Oh, jan. Kerik, kerik. Nah. Saiki mudu iki. Kebuang utene. Opo? Wah, jorok. Udah tombol apa, bro? Berat, bos. Berat, bos. Bos Opro. Upluk. Bos, caranya kok kayak kaya. Alah. Aceng, ya? Ya, sini sih. Hahaha. Si. Manut, hai. Ngasih sih. Mah omong manut pirek. Kok dilasi dhisik men kok omongan. Dibiake Jan. Ben iso jak karate kok ketek mambung. Les ge dhisik, tur gait apa kae? Tur gait ya. Gait-gait iki. Nah kae ketuane kae. Apa medio ngadeg. Jaket putih. Medio ngadeg ngono kuwi rekoso iki. Ono ade lho, anu. Heh. Ra ra iso. Nak surut ono kudune kok. Wis rum. Oh direkam ta ceblang iki. We are the champion, my friend. Merangkak. Merangkak, bos. Iya. Mau ngarit tau ngasih aneh. Iya, iya. Iya, iya. Nanti awak dimana kae, kae duit kita. Ngetrip bareng bersama Kirek. Hah? Kau kan bisa jongkok. Bisa jongkok tapi jurah mau. Ora ya, suwe ya kene. Bodan lo nang ngarep ya bonesen. Momen tekan dhuwur ya. Momen ya. Tekan dhuwur. Lah jane kelek lek tandra nang mau tutup. Mana yang melambe-lambe? Halo, halo bosan. Weh, kidun matle mana di? Mbok. Mbok salanu. Jalan anyar. Oleh talan Padang. Ora wong e ngempet nguyuh to. Oh alah. Wis ditorke paling tar meneh. Dulu tak video mau. Ya ceng. Mbi. Tasen iki kene iki Dru, namun Dru. Dru. Hah, yo ngopo iki? Walah, awas tiba, walah jangan prewek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Permisi Pak, ini pantai apa Pak namanya Pak? Aku orang ngerti Mas, nembe wetak kene aku. Iku to. Tibang umat ngombe BC. Perjalanan berapa jam Mas? Kira-kira perjalanan sekongo mas jam songo mas walah ya Allah nah, ini jam semini mas prewek lah belum masa mau melumpat ambek kono kae undi mas kono kae ambek kono kae mendun tekan kene melumpat iya mencotot ora ya ora sih mas tapi sikilku to deloken iki undi sikile iki sikil walah iki sikilku lah kudik
perut tekan ngisari kok ngono kata. Ora kurate, Gus. Durwate koyo ngene iki, Mas, Bro. Glayar-glayar lemes ya. Rusuk. Lemes ya iki. Rusuk. Cek. Wis glayare iki, Cek. Wah, ana ceng sing golek malu. Golek dalane. Lapitas, Bro. Wan insya Allah ada jalan ngono kae. Insya Allah. Insya Allah. Bro, arep anu. Insya Allah. Baru ki yo tolongi Aim. Ada jalan. Iki, Bro. Cepet banget. Bro. Wah, ana sini. Kok doyan. Tolong Baim ya Allah ngono. Allah, tolong baik ya Allah. Balik. Sampai jumpa di perjalanan terajak berikutnya. Bye. Bapak sampai. Dadah. Lapor dari pantai Koplak. Rar laporan. Wis isin aku. Pulang jam 5. Ayo ayo jalan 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 jalan. Sampai jumpa lain kesempatan. Berak-rak-rak ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersage-sage dahulu, kelengar kemudian.